Cing-cing. Aduh. Lawa eneng. Apa-apa. Jalan nih kok ini. Apa kan? Aduh, itu dari. Aduh, sanggup tandanan ya. Iya, hidup tokennya. Wah, mulus tenan gitu. Kayak titik kota. Wah, gelak widodari karo mancing menawa itu iwak. Wah, mancing karo delok widodari kok ayune ngono. Mulus ya. Nek wene dicek pek bojo gelem ora kae. Mancing mau ra itu. Abot. Waduh, kok apa iki? Bruh. Mampu iki san. Wah, edan iki. Pemarane widodarine kae ya. Wah, kamu iki nih. Wah. Noleh-noleh iki. Widodarine ilang urung kae. Oh, bro. Hei, cacok kowe. Ngene. Anu. Aku mancing lho. Heeh. Oh, lho. Widodari wayu, alus. Wah, arep tak goleh no. Emang ndi kuwi le? Ning kono kae lho, watu gede. Ning ayu tenan. Wah, mulus lho, Mbah. Aku jarak atus iki. Ya kena, Mbah. Karo ngejen-ngejen kowe. Heeh, kono. Ya wis, kadang le. Ya mulai yo. Ya. Nah, wis iki. Modar kowe. Tak abusi genti. Mulai. Widodari kita mana ora ya le ya. Hah? Piye iki? Kita tes lho. Rada nyerak ana wae. Yeah. Kita. Wah. Mantap. Wah. Tak kancane adus wae iki. Arep pakai.
suara ketak. Dia dah kita. Wangi kian. Sialan. Ana wong arep seneng masih ganggu. Big. Anh đi này. Orang yang ngopo-ngopo kok rada nyerak weh. Jerone jamak. Ayam. Meneng bae. Nang belum lah. Aku ngangger iki. Ayam. Ayam. Ini ya saya. Jangan. Ini saya. Apa tak? Kayak enak tenang sebulan ini. Seneng siapa tak? Sayang, gila tak beruang ngomong tadi. Sayang, tenang. Tenang, apa ruang ayu? Dewi dari mana nih? Saya ini kok teko-teko orang yang mengapar kok. Iya ini. Sarung gue nabi ini. Aduh, udah hilang. Aduh. Hilang. Kenapa ada aku? Di lek.
lupa dukung channel kami Ki Jogorogo dengan cara subscribe, like, dan share. Pokoknya, Jos.